mungguh apa ingkang dadi pangebang lan bebanane penganten wadon kaki. Nggih. Namung saderengipun putra paduka ing Mandura kula nyuwun pangapunten, Bibi. Iya. Ingkang sepisan kula nyuwun tumuruning rerenggan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru kembar mayang ingkang apupus cindhe. Tebok suwasa pelem pertangga jiwa jambu jipa nirmala menapa dene lombok terong ingkang isi mutiara menika ingkang angka sepisan. Ingkang angka kalih kula nyuwun tumuruning gamelan Lokananta ingkang tinaba dening Jawata dipun sindeni dening para widodari menika ingkang angka kalih. Wonten ingkang angka 3 kula nyuwun besan Dewa Bagus sarimbit kalian widodari ingkang ayu tanpa cacat ingkang salajengipun kula nyuwun supados calon penganten kakung nitih kreta kencana dipun kusiri dewa pinayungan dening Apsara kairing dening para apsari lan dipun grebeg dening Ratu Sewu Negari. Salajengipun kula nyuwun beksanipun Rewanda Putih ingkang saged tata jalma ingkang minangka tetinggalan wonten sak ngajenging kreta penganten. Wonten ingkang pungkasan kula nyuwun Srasran Maesa Dalu cacah 151 ingkang ules pancal panggung sungu bungalan. Menika bibi panyuwun kula. Menawi Dimas Permadi saged mujudaken bebana kala wau badhe kaleksanan dhaup kalian kadang kula Yayi Bratajaya nanging kosok mangsulipun bilih boten sembada mujudi. Inggih nyuwun pangapunten paripaksa rembak ingkang sampun nate dipun rembak dening Yayi Prabu Ndarawati Yayi Narayana tartamtu badhe kula wurungaken Kanjeng Bibi. Sureng Dewang Kara Kingken lir manguswa kang layon den nyelang manise wadananira layu wadananira layu gumel cemrah maratani oh yayah sinamber gelap tuna kagyat sotaning galih Sang Dewi Kunthi dupi midhanget pangandikaning Kang Putra Nata ing Mandura Prabu Balarama ingkang isi pamundhut kekudangan ingkang sarwi adi miwah aheng dadya kagyat sotaning galih wadana merbabak paningal keder hambyar ingkang konang-konangira riwe gumrobyos analesi angga pating dalewer yayah dineres dangu datanpa ngampak doh kitaning galih suku gumeter dadya doyong lenggahing Dewi Kunthi mulat jan Gatotkaca ya miyat saking palenggan hangrangkul ingkang eyang ya tatananira layu gumel cemrah maratani Eyang putri monggo kundur kemawon eyang mboten sisah midhangetaken pangandikan menika monggo kundur kemawon eyang Gatotkaca aku ora apa-apa nggih ning perkara iki aku mung sak trima dikongkon kowe lungguh Gatotkaca lungguh
Anakku nggih anakku Narayana. Kresna kula wonten dawuh Bibi. Iya. Kabeh apa ingkang dadi pangandikane anak Prabu Mandura bakal tak ngendikake menyang kadang wing Amarta ya mung kegawa sing kepiye wae wong nyatane dek semono ingkang murwani rembug kaki Prabu Kresna. Mula dina iki pun Bibi go bakal tetep njaluk pangandikamu Ratu Ndarawati. Piye mungguh kekuda iki Bibi kados atur kula ngajeng bilih Purbawasisaning lara ireng wonten ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Mandura. Mila babagan kekudangan kala wau kula namung nderek sarujuk menggah menapa ingkang dipun keparengaken Kanjeng Koko Prabu Mandura Kanjeng Bibi. Iya nggih ya wis puluh-puluh wis dadi bejane adimu si Permati dene kudu nglakoni kahanan sing abot. Nanging najan ala dikaya ngapa anak Ujanaka kae satriya. Mula najan abot kaya ngapa mapan wis kebacut kawentaring akeh yen to Permati bakal dhaup karo adimu. Kekudangan mau tetep bakal tak sendikani Kresna. Aja to kang bisa dituku nganggo bondo brana picis najan to dituku tombok nyawane ibumu Kunthi. Aku ora bakal kabutan waton bisa kasembatan dhaupe adimu Permati kaki. Nuninggih Bibi, kula pitaya dhateng kawicaksanan paduka. Malah awrating malampan menika idep-idep kangge dadar ketrimahipun Yayi Permadi. Iya ya reh ning wis trewaca. Pun Bibi minta pamit babagan kekudangan mau aku njaluk inah jroning 40 dina 40 bengi iki. Yen nganti kliwat 40 dina 40 bengi Pandhawa ora nyowanake bebono pilaur pun Bibi nusul pamanmu Prabu Pandhu wae kondra ning tepet suci kula. Sampun Kanjeng Bibi, kula meminta dhateng panguwasing dat ingkang murwing dat mugi-mugi tansah manggih jaya kadang kula Pandhawa. Iya Baladewa. Wonten dawuh Bibi? Iya. Aku njaluk pamit ya nggih. Nggih, mboten langkung ndherekaken harja Jengkar Paduka Kanjeng Bibi Kunthi. Gatotkaca, kula kowe pamit to ya nggih. Wa Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya Gatotkaca, tak dalang puja rahayu. Bisa lebda ing karya Gatotkaca. Paman Setyaki kula nyuwun pamit. Nyuwun tampahing pangestu. Inggih nggih, kula pangestoni nggih rahayu wonten ing margi nggih. Kakang Mas Sombo kula nyuwun pamit. Patobat? Iya ya, Di. Adikku wong Jarot Gatotkaca ya. Tak pangestoni ya, Di, ora mampir ning kasatriyan Paranggaruda, Di. Benjang sanes wedal. Mban, aku njaluk pamit. Batobat. Gek aku ngimpi apa ya? Ngimpi apa Batobat dipamiti karo Raden Bagus Gatotkaca Batobat. Layak wingi kok ngimpi dirubung sendok Batobat. Inggih Raden, nderekaken harja tindakipun lho Raden Batobat. Gek aku kok dipamiti to. Gatotkaca pamita karo wakmu Mandura. Mboten. Ngobot wayah Bathara Jagat. Wah,
Wah, lagi iki ana bayi wingi sore kok. Ngepel mestakane wong gerang parat. Setyaki dipamiti, Samba dipamiti. Pesinden wis dipamiti. Wah, nyepelekke. Nglirik wae ora. Koko Prabu menika lare ingkang dereng yuswa. Nembe sekawan 16 taun Gatotkaca menika. Wah, ini lak ya ora ngono kuwi cak-cakane. Iya. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Teka paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang kados mekaten anjula raos kula. Dene Kanjeng Koko Prabu kagungan bebana ingkang kados mekaten. Iya. Sejatine waleh-waleh apa ana gathuke kelawan pangandikanipun Kakang ngarep. Mula reh ning Kanjeng Bibi Kunti lan si Gatotkaca wis jengkar. Saiki nerusake rembug tatanen atinipun Kakang. Nyatane kabeh mau durung kinaruan, permadi durung karuan entuk gawe. Koko Prabu menawi saking pemanggih kula reh ning paduka kagungan bebana ingkang kados mekaten kala wau. Prayoginipun saking pangraos kula reh ning menika sedaya dereng kinantenen tegesipun tembung sapa-sapa ingkang bakal ngersakake adi kula Bratajaya kudu sembada mujudake kekudangan arak ngaten Koko Prabu. Inggih menika Kreta Kencana Maesa danulan sanes-sanesipun mongko tembung sapa-sapa menika tegesipun sedaya tiyang. Mboten pilih-pilih, mboten namung Yayi Permadi kewala nanging ugi klebet Burisrawa. Mila Koko Prabu kedah netepi tembung sabda Brahmana Raja sabdaning pandhita pangandikaning ratu menika kedah sepisan dadi mboten kenging esuk dele sore tempe. Mindak netelaken dhateng kawibawan menawi Permadi dipun pundhuti bebana semanten ugi prayoginipun Burisrawa inggih kedah dipun pundhuti kekudangan. Loh, kok ngono piye Yai Prabu? Dalah jagat asesaning Bathara. Wah, Yayi. Nggonku njaluk kekudangan menyang Pandhawa iki mau karepku supaya entuk dalan. Nanging nek nggonmu ngejom gumbala kang ruwet madhangake perkara iki kanthi uga mboboti bebana menyang Burisrawa tegese lara bingunge Baladewa ana Ndrawati ora entuk pepadhan malah aku saya jujeg. Ratu menika kedah adil lho Koko Prabu. Nek ana ratu kok tumindak mboten adil menika kalebet ratu angkara murka. Menika kepeteng leletheking jagat gela-gelaing bumi panuksmaning Jajalanat menapa Koko Prabu kersa dipun juluki Ratu Jajalanat. Ah, piye? Wah, kok malah ana paribasan gaman makan tuan iki piye? Pun Kakang mlipir-mlipir gawe bebana kang kaya mengkene supaya si Adi bisa nambani laraning atiku lah kok dadi malah peteng dedek limengan. Mongko teka kono Ndrawati iki mau nggawa Kurawa. Watak Kurawa kamu nek ora tak temoni ora mung gawe geger tok. Kula tetep ing pangidhep bilih. Sinten kewala ingkang badhe dhaup kalian lara ireng inggih kedah saged mujuti bebana kala wau. Permadi menapa Burisrawa menapa ugi satriya sanesipun. Walah dalah. Wah, Yayi Prabu, Yayi Prabu. Lah kok dadi mengkono? Ya tak tatane atiku, tak tatane tak temonane Kurawa dhisik Yayi Prabu sekecakno nggon seni wae.
Aduh Kanjeng Diwaji dene wonten lampahan kok kados mekaten. Lajeng kados pundi perkawis menika Kanjeng Rama Diwaji? Sombolan sira Setyaki padha sawigawa. Aja nganti kriwikan dadi grujukan geguyon dadi tangisan. Prayogane tata-tata kang luwih remit perkara iki lan uga tetep nyamektekno bakal dhaupe bibek ira. Yayi Lara Ireng, aja nganti temekaning ndon nguciwani muni ngestaken dawuh. Yayi Setyaki, kula nuwun wonten pangendika ing adawuh Koko Prabu, mangsa bodha pernataning negara, aja kongsyana dom sumuruping banyu ingkang nedya hambidung api rowang ngestaken dawuh. Parang amit madal wasilan kaya ora ana dawuh maneh. Pun Kakang kundur hangedhaton Dimas. Lahing kono to wau wis ditipurna ing gati Srinatarsa jengkar manjing loka pusantara. Lamun to Cinandra gegleyongan sandrane. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya. Oh sinuksmaya winayang ngasepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning